Aja lek enek kontrakan. Wis kos aja gak apa-apa, Cak. Ya wis mari iki golek kos-kosan dhewe nek awakmu anjene nyereng-nyereng. Ya Allah. Kayak Lapo maneh kok rene? yoga ini mang guyon tak akoni. Lapo, kurang oleh kontrakan ta? Durung. Gak kos ae. Iya, itu mung kate golek kos, Cak. Lu malah lek kos iku ya aku ro kek, nggon sing tepat. Lek kontrakan tak akoni aku gak ro. Ora aja bujuki ya. Oh, gak kek. Asli, lek kontrakan aku ancene gak ro mang guyon. Lek kos aku ro kek. Kos-kosane nang ndi wis saiki? No gobsor. Nek gobsur ya. No gobsor iku perapatan sing tengah iku. Ya, No pojokan. wis piro saiki regane? Sak wulan 50.000. Ya murah. Tapi jadinya gak njero lho ya. Wis ora apa-apa 50.000 Ya lah ae. iya. Temen ya. Iya. Pokok awakmu lak gelem langsung mari ayo mrono. Wis panggonono langsung. Iya. Mumpung kosong. Ya wis iku 50.000. Ono syaratnya tapi Syaratnya apa? jam 12 bengi kudu nuntuk kentongane. Lho ku ono kentongane lho. Kamar 5. Iku pos kampling.